Bro tak sik. Siap. Nah, iki lho, Bro. Nah, kita mau pasang teras iki, Bro. Pasang teras iki ya. Mintanya itu terasnya dicor, Bro. Dicor. Engko dicor didek ngene. Nah, karo bumbu nepi iki apa kuwi keramik iki kan cagake kan kurang kok, Bu ya juga. Pun tembok ya. Heeh. Wis kowe. Lah kok ben amrai gendep. Engko dijajani pokoke didek ngono kan, Bu. Cara nganu didek. Iya wae talang ngarep ngono ka to. Yo tidak. Alhamdulillah bro, dapat bantuan dari 2 orang lagi. Nah, engko tinggal duit kas sadik-sadik dilumpukne engko dienggo nambahi nek cek duwe, ya to Bu. Iya turane sing dhisik ya isik. Oh, sing dhisik cek turan. Sik dadi nggo kena nggo nambahi. Sedikit dikumpulkan iki alhamdulillah ada yang membantu, ya berkah barokah untuk yang membantu ya Bu ya, Pak. Yes. Iki aku wis diinteni karo Pak Mono kae ning kono. Muga-muga gelem di-vlog, iya toh? Gak gelem ya gak apa-apa. Kita tidak memaksa. Ngono yes, Bro, ngono sik. Oke Bro, nutupne vlog mang iki. Alhamdulillah ini dikasih Pak Mono mbuh nilainya seberapa yang kemarin katanya berapa itu 5 juta kalau nggak salah. Yes, alhamdulillah berkah barokah untuk Pak Mono. Oh my god, gelem di vlog Bu. Gak gelem. Gak gelem di vlog kan. Wonge ya mah ngono-ngono kuwi. Yes. Semoga-moga aja Pak Mono diberi kesehatan, dilancarkan rezekinya Bu ya. Yes. Doa terbaik untuk Pak Mono sekeluarga. Yes. Untuk teman-temannya Pak Mono, gitu. Juga teman-temannya Pak Mono yang membantu ya Bu ya. Wis awake dhewe ra iso manu apa-apa, pokoke isone ya mek ndongakno ya Bu. Disepil oleh berapa? Oleh delok Gak sah. Gak sah ya? Gak sah. dinyatakne to. Saya tak delok ya. Gak sah. 1 2 3. Ya 5 Bu. 5. 5. Alhamdulillah yang kemarin itu sudah Jarake ya. wis apa ki dikasih karo yo Pak Mono juga jenenge. Ya jenenge padha. Padha Pak Mono. Mbah Mono kabeh. Pak Wonge Bibit. Pak Bibit camat Iya, ya. Pak Camat Bibit Pak Camat maringi. Bibit. Sing maringi Pak Bibit camat ya. Heeh, wis mati. Oh iya, almarhum Pak Bibit camat. Yes. Doa terbaik untuk Pak Bibit camat berkah barokah juga. Almarhum tapi bos wonge. Yes. Diingis ditegur dingi. Kemarin itu jatinya sudah ditebang. Tinggal sedikit ya mijik turah iki. Sing turah kae nggone sapa kae? Gak sing sebelah etan kene jere cek turah kok. Apa urung rampung lah ngraji apa piye? Urung rampung. Oh, urung rampung. Diwai dhuwit 2 juta. Dikei 2000. 2 juta. 2 juta, tambahan iki ntar jadi 7 juta. Seadanya ya semoga-moga kena dienggo ndandani musolane. Emper, arek emper, nggon emper. Cara empere kuwi ya. Lek njero wis dadi karek ngempere. Kemarin itu ya juga plafon dikasih karo tim dari anak-anak telagan sing berdomisili ning Jakarta ya Bu ya. Ya Ini dikasih dienggo bikin plafon. ya Yang- endi sing ngowahi? Sing anu Mas Marmen juga. Yes, alhamdulillah. Mas Teguh. Sadik-sadik karo Mas Teguh juga sing sering membantu. Mas Pur wis pokoke kabeh sing sering membantu ning musala wis tak dongakno. Pokoke sehat selalu, lancar rezekine. Pokoke diberi keberkahan dari Tuhan Yang Maha Esa. Pokoke doa terbaik kanggo yang sudah membantu pokoknya. Yes kingko videonya tak sambung iki kebetulan kemarin ada kayu jati Ambruk. roboh di makam ngebreki kijing lagi mang
karo sing duwe didandani. Didandani aku rung sempat minta maaf. Karo sing duwe nek kuwi kebrukan jati. Mesakno jijinge ndak iki kijing anyar ketoke Bu sing kebrukan kae. Iya mbuh diganti anyar neh apa ditembel tok ora ro. Tambal ketoke. Ditambal. Emang bar kok kene goleki. Ya jajal kok tak videone tak sambungi ono ae. Kebetulan keluargane Bapak mantan Carik, Bro, Pak mantan Carik. Iya. Lama Pak mantan Carik Pato tadi sudah ke sini nyamperi. Yes, Bro. Videonya nanti kita sambung saja di sana. Nah, oke Bro, kita sudah sampai di makam Bro. Iki lho ndelok. Nganu lah, dandani kijing. Lah iki piye rencana dikapakno, Mbah? Didandani. Ya niku ditembeli diganti keramik ya. Oh, ditambal diganti keramik. Nggih. Keramik ben anu lah. Lah mbiyen jaman bapakku jek urip gak iso ngeramik omahe ya, iso ngeramik wis meninggal ya. Nggih. Lah terah yo nggone ning kene tapi kebetulan iki wis iso ambruk wis nganu engko iso resik, Mbah. Soale jati-jati ke rencanane entek, Mbah, engko. Oke bahaya. Rewegete iki lho, Mbah. Masalah. Aku mungkin merono ya, aku goleki arep beda karo tuh. Iki strome mati lho. Napa nih? Gak kena strome. Niki. Kayaknya kan ndek wingi. Gak kena stop kontak iki. Oh, stop kontake. Kok kono Mas kabelku enak ireng. Lagi aku wis nggawa kabel 2, Walah neng mah mulih dijupuk. tenggriya enten lho, Mbah, anak anu ki sing nika nggih dawa lho, enten Lah aku kan 100 meter kok. Ngene beda ya ora penak. tengajeng nganune kabele. Sik Bro tak sepilno Bro, iki lho Bro, kemarin kebrukan. Iki lho Bro. Ya engko ben kok nek ngetoke ben ditutupne pake. Yang penting iki didandani. Keramik piro ke? 1 2. Iki kok mbok potong. Potong kene. Deh. Oh iya. Totong didodol kok ditambahin nah ya. Lah wis digawakno. Lha iku. Oh iya. Isuk mengko kene. Heeh. Lho Bro. Leduk lho iki. Ya ndang kono kok. Iki lho Bro jati ini ngebruki. Iki wis suwi lho jati iki lek neres ki, Mbah. Heeh. Bature kae sing kono wis ambruk kigung dhewe. Ya tinggone lek Parman arep meninggal ambruk sik. Pripun? Nurut tuku pulsan, Oh nggih. Nggih, matur suwun berkah barokah. Damel tumbas pulsa nggih. Niki nggih mati lho, Mbah. Rung tak benakno lampune niki. Kuwi rung tak benakno. Dereng kula benakno ya. Nganu kira-kira ngepong kira-kira. ngepong. Nggih niki. Ngepong. Nggih. Layak lampune mati aku ngono. Nek sing mriko mboten. Lancar iki sampai teko kono. Dicek arek strume ya, jupuk. Nggih nek iki mriko enten mriko. Niki lho Bro ngobruki sing rusak nggih ngene. Mbah Kong tok ya. Lek ya. Kuwi barang ya. Pundi? Iki kuwi asane. Enten nggih. Oh nika to keberkan ndase nggih. Kalih. Nek nika mboten napa niki. Cuma nganune tok. Lah ndek wingi lho lek Parman ke lho ya. Golek enggon ki, Mbah. Arep tak delene kidule niku kula wedi. Wedine napa? Pun diker. Kok tak samari nek enek, nek numbuk ngoten lho. Lah akhire nggih gandeng oyot dhewe wingi nobang oyot niku. Lah timku aku bar nyolati, bar dislameti kok suwi men Suwir trane nggur. Oh ya jati kadang ngoten niku lho. dikali dibendel ta. Mulane aku
karo pala digowagekno niku pegel asine. Ora ngertine lapangan ki piye nggih to. Gwagekno wong-wong kuwi aku ngono. Ngono kae penjarak apa piye to, Mbah? Wong-wong ning jarak ki apa piye to? Ayo wong kan tadi siji padha gak ngrasani. Ning lapangan ki kadang nek nemu hayat niku nggih ngoten niku nggih to. Ya yen sik waras. Nggih. Alah iki ngopruk hayat rablok ngono aku. Ya alhamdulillah pun kula semprot tak nggih lan iki. Pun garing sedaya. Sing kono sing pun radi dangu pun mati. Sing etan-etan nika pun garing kabeh. Ini dimal piye lagi ketok Nggih. kek anu ngene to. Salah kek dari semprot. Tambal, Bro. Sing dembe ning kono kae nggih ngoten, Pak. Kebrukan ploso nika nggih kula tambal piyambak. Yene Pak Koco niku. Sing mriku lho, wetan mriku lho. Niku nggih kula tambal. Enten turahan semen nggih king mriki. Karo pasir ala tak blok-blok ngono ae. Aku budi nek sore. Ya pura aku. Kebrukan ngoten. Ketoke aduh ngono. Pas dum apa iki pangeswaca ngono lho. Nggih. Pas duk cebloke kaya pas ning ngono. Heeh. Padahal agak bati dandani ya, Mbah ya. Nembe to niki? Iya tahun piro ke? Ya wis enek. Tahun 2023. Lah dandani kok. Ndene iki ya? Nggih. Tahun 2023. Kijenge Nggih. Wis 3 tahun. wis 3 tahun ya. Kok jek apik men. Keramike apik. Anu oleh masang keramik yo ning kene gak dulu omah. Iya, tapi kan saya diukur disesuaikan lokasine to, Cek. Gak sah di anu yo. Nyepet yo cilik-cilik ya anu kok disesuaikan nggone aja di. Nggih. Aja gawe lekeran dhewe penting. Timang yo anu ya, Mbah. Oleh alhamdulillah oleh bantuan. Jane arep ditujokne teng makam mriki. Lah kula ngingeti musolane kok jek kaya ngono aku ngono. Terpaksa tak guwakne musola, Mbah. Heh? Oke. Nggih, gang 1000. Lumayan. Nggih. Wau kula deleh ning musola. Nggih, tanku kae. Lah sik kaya ngono lah anggere anu ketampon lho wong-wong kuwi. Angger dinggo traweh mesti ketampon nek pas udan ngoten nika. Yen kurbane akeh kan. Anu sekawan. Alhamdulillah tesih saged mbeleh sekawan. Anu ya, penolakan kayak musola nggonku niku lho. Pripun? Papat ngono kuwi. Di nggonku kan mesti sapi terus to. Musola nggonku perang tahun kan sapi terus. Jadi ben sasi ki enek sing mulai urunan apa ki nyelengi 250, 250 ngono kuwi. Kok terus genep setahun, nah kok nek pas ku sapi upama kurang mau nambahi. Itu mesti sapi loro asline mesak RT mergo ngono kuwi. Nek kinten-kinten ngen kula tek melangkah teng sapi niku Ya wong sing anu to. dereng niku. Ya wong-wong golek wong pitu sing kira-kira gelem dijak nyelengi, nyelengi bersasi. Dan kuwi sing sregep kan bojone Pak Samkran kaya ta sing sregep ngumpulno ngono kuwi nariki, ngumpulno di. Wong wedhus niku perorangan kok sing nganu riyen. Sing Iya wis wong korban. papat kan berarti kan kurang 3 dene sisa to wis. Sapi sita. Ya tak jajale engko nek wong gelem. Sing wis tau kulino kuwi ayo anu sapa sing anu ngepul di 250 ngono tek 250 berarti niku tumune kan 3 juta. Ben sasi. Sasi itu jadi setahun wis 3 juta. Lah iku terus nek telu ping 7 kan sekitar 21 juta. Lah iku kare tuku sapine rego piro. Jadi kurang nambahi karo nggo biaya ongkose. Ongkose mbeleh, ongkose nggo kubur rampen selamatan bareng ngono. Berarti ben taun mboten harus nggih. Niku. Nek setahun iso temu 3 juta. Iya iso temu 3 juta no setahun wis tok nek 250. Oh wong sitoke. Sing Oh 250. alah, nggih. Nggon kuwi mesti wong 16, wong 17 ngono to RT nggon kuwi. Makane turane kok wedhus telu, wedhus loro benen kae wis oleh wedhus sapi loro jek turah nggo soalé tekono wedhus. Nggih. Yes.
jajal ngotak anune wong-wong manggon apa ora, tapi monggonku isine wong minus kabeh. Iku golekno wong liya bareng kok ora apa. Hmm. Lah nggonku masa sing korban kan yo sok anake sing ning Surabaya, anake sing Jakarta berarti medem. Oh, ngoten nggih. Keluargane ngono kuwi akeh. Nggih, nggih. Wis pindah malih niki. Maaf keblekan. Walah ndang ora bareng ras ngojo. Niki ya biasa lah. Pancen yo. Ning fasilitas umum. Sing ning kono ke iki tak baleni sing kono ke sing ngetok aku tran kebrukan. Wes, aku gak menu ngono, Mbah. Olah ra apa. Tak benakno dhewe. Ngene lek kaca e. Boloku ya biyen. Pancen ning makan. Kami sini. Ono wit-wit gede. Bareng ora sengaja. Lah ping kene ki mbiyen malah nemen to, ngono rusake nemen pas apa-apa. Oke bro, kita tadi sudah nyamperin Mbah Prapto, Mbah Carek Lama bro. Sakno anune kicinge bapake keblekan. Nguri konon ceritane bro, konon ceritane kuwi nek ceritane wong-wong lho kuwi aku gak nganu. Tapi aku ya urung pernah ngalami. Kuwi ceritane jerene nek pas apa kuwi kicinge keblekan apa rusak apa-apa ngene biasane jere dipripeni bro. Lah kebetulan ndek iki gak dipripeni sing ngomong iki Budi nek keblekan kuwi lah terus wonge bergegas untuk ke sini. Jadi kita berterima kasih tadi dikai uang 50.000 kanggo gantine setrum jerene. Ya sehingga ya tak lebokne ning nggo kas neh, Bro. Ya ngono ae, Bro. Sangka lemat kali tepuk walida ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.